kalian mendelok sepur teh? Iya. Heh? Omahmu ndi? Hah? Omahmu. Engko ono kuwi. Kayak mendelok sepur teh. Jam. Hah? Eh, jenengmu sapa? Alpat. Alpat. Omahmu ndi? Jalan Bali. Hah? Jalan Bali. Jalan Bali. Eh, kancamu gawe ndelok sepur ya? Iya, kan. Hah? Ini lho, Pak. Bendi lho, ndelok sepur. Jam bendi lho, Pak. Biasanya ning ngene. Wih, sepure wi bendi lho lewat kene iki? Ya nek terminal. Pertamina toh. Oh iya, iya. Wis kok kono kuwi. Ngapa buntu lho? Buntu lho. Nggih, ngapa niku nggih. Mak, dalane Pertamina. Oh. Halo guys, eh gaya ini ndelok sepur ini toh guys? Iya pak. Hah? Iya pak, gaya ini nyore ini gini pak, ndelok sepur. Wih bendi no? Iya sepur ya? Iya kak bendi no. Kadang enak kadang orang no? Iya. Hah? Omahnya bendi pak, youtuber apa? Omahku dagangan guys. Youtuber apa? Iya guys, jangan lupa guys yo. Nah, subscribe gua tontonan gua video ini. Mas Eko official, guys. Oh, Mas Eko official. Ketikan Mas Eko official ngono ya. Oke, oke. Hah? Ya. Ku apa wi ning ning anumu kewan apa wi? Dolanan apa kewan wi? Dolanan. Heeh. Oh. Kewan. Tak kira kewan tenanan, guys. Kewan wi, Pak. Apa Pak channel e lali? Mas Eko official, guys. Gambare apa? Jangan lupa like, comment, subscribe, guys ya. Gambare apa, Pak? Gambare. Hah? Gambare apa? Gambare gambarku rupane kuning. Lambine kuning. Oh iya guys. Niki desa pundi, Pak? Desa Madiun Lor. Hah? Madiun Lor. Desane Madiun Lor ngoten? Nggih. Oh. Desa Madiun Lor. Madiun Lor ngoten nggih. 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 Kula nembe pindah teng dolan mriki kok. Oh, nggih. Nggih. Adalme pundi? Kula dagangan. Dagangan. Nggih, dagangan Kecamatan Dagangan. Wungu. Melune. Mboten, wungu. Nggih, kecamatane Wungu. Lah iya, kecamatane Wungu. Nak kula kecamatane Dagangan. Oh, kecamatan Dagangan. Nggih. Anu niku lho, etane Pagotan, Pak. Nggih. Etane Pagotan niku kula. Ini Suluk barang niku. Nggih, daerah mriku Sebulung. Sebulung. Nggih. Suluk Sebulung. Nranget. Nranget niku. Niku arah teng alas niku. Niki anu jembatane napa niki? Namine enten jembat namine apa mboten niki? Api, oh, jembatan kereta api ngoten mawon nggih. Jenengan mriki mawon, Pak? Oh, daerah mriki. Asmane sinten jenengan? Sidik. Pak Sidik. Oh, nggih. Kula Eko, Pak. Nggih. Nggih. Kula teng Sebulung, Langet pun tau. Oh, tenggane sederek napa mboten? Mboten. Anu pekerjaan. Oh, kerja napa? Tenggene anu proyek. Proyek. Proyek PLN. Oh, PLN iku nggih. Oh, tak pikir anu niku, anu jalan niku kan diperbarui saat niki. Tembus anu, tembus kare. Oh, sani. Nggih. Kale tembus ngebel mengke.
Lah anu pun tahu lihat mriku kan tembuse kare. Nggih, tapi kan dalane teh anu. Nggih. Tak niki anggarane tirose kula teng mriku nika tangkret 4 miliar anggarane. Niki teh pengerjaan. Tapi pun dangu niku tembus kok. Nggih, kula malah mulai kok ndelok apa tembus kare. Ndelok apa niku sing pundi? Ndelok apa? Anu Idul PLN yo. Idul PLN anu. Ketan. Lah nggih anu niku teh. Di patung berita. Semar niku. Bagong napa Semar niku? Bagong lho. Nggih. Bagong. Nggih, bagong niku. Nggih, ngetan. Oh, nggih. Tembuse nggih kare. Nggih, tembuse kare niku, nggih. Enten. Tapi nggih, dalane nggih ngoten nika. Nggih. Sak niki nggih anu perbaikan jalan tembuti-buti kan. Nggih. Nggih pun Pak, monggo Pak. Nggih, monggo.